guyu dhewe. Mila kan kula kalih panjenengan menika dalang plat AG. AG iki apa? Akbar Gareng. Oh ngono. Oh iya. Aku malah ratine munalar. Akbar Gareng. Gareng Akbar. Akbar. Rok karo rock wis beda. Benten nggih. Nggih, nek rock mi. Nek rock niku sing ning jaba. Nek rock niku cara anune nek mi kudu enek nine. Ngapunten aja salat ning kono to. Mboten. Lho, kok semaput ning kono ki lho. Sampeyan ku lek ngletak dadi ingkung lho. Cacah ki kudu genduren lho iki kok. Aduh. Terus gethuk ki nek kaya ngene lek arep mangan piye? Kaya padha karo mangan granat to, Reng. Ha ya jaman kok ya. Awake dhewe ki ya sarane ajan to seni tradisi ning aja nganti kalah karo seni-seni modern. Oh ngono. Mula terima kasih buat warga masyarakat wonten ing Jabon sedaya kemawon. Mas Koirul juga tidak lupa nggih menika Pak Guru Puji. Pak Ketua Panitia, Pak Sukamsi, juga tidak lupa Pak Kasun, Pak Kiswoyo, ingkang minangka sesulih rikala semana tindak ana Blitar. Heeh, gayeng les jagongan rikala semana. Bengi iki ditetepake awake bisa sowan kanthi seger kewarasan Kang Sarto kudu ndonga, muga-muga tentrem ayem subur makmur gemah ripah loh jinawi wit dina iki sakteruse mapan ing Jabon sakwutuhe. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Aminmu ki modelmu ki aminmu ki ora teko ati. Teko ati, Truk. Pancen lambeku ngene kok. Ya. Ya, iki beda karo padatan sing wis iki. Iki Mas Akbar rawuh. Ki adine Mas Badar. Kowe wis kenal ya? Lho ora kenal piye lah aku kenal saurunge pandemi kok ya. Iki sing onere Hasta Brata. Hasta Broto. Hasta kuwi wilangan 8, Broto ki lelaku 8 perkara lelaku sing dilakoni. Kene tak nyuwun kamardikane penggalih ya Cah Bagus. Kene. Minggah ning sasana pagelaran kene Cah Bagus. Gempil kamardikane wong bagus mumpung penjan rawuh. Kene. Aku ki anak-anakku, ponak-ponakku do rawuh karo kanca-kanca muda ki. Terima kasih. Wah iya, jangan kaya bintang film gini. Alah. Oh ya, pas longgan menika kala wau wong bagus. Nggih. Sembah pangabekti kula katur Rama. Oh nggih kula tampa kanthi tangan kekalih ndadekke wujuding bombong Kang Sarto bungah ana jroning aticu. Niki wau kapinujon pas longgar. Oh ngaten. Kepengin nyusul. Alhamdulillah. Ya kudu susul sinusul ngoten. Nyecep barokahipun Bapak Rudi Gareng. Barokahe warga masyarakat Jabon ngriki. Jabon nggih. Aku ya melu nyecep kok padha ae engko lek awake cecep-cecepan. Ora iki maksude donga dina. Donga dinonga. Kuwi nganjuk ki duwe Mas Akbar iki karo Kang Rokoke Mas Badar Alam. Tapi ora ketanganmu aku ki karo anak-anakku kaya Rendra Wisnu terus apa Jandu Patrick Srawung karo kanca-kanca dalang muda ki alhamdulillah dadi cekak cukupe kena diarani tetep anjang sana utawa sarawungan ki ora ditinggalke. Oh, awit seniman ke depan ki tanggung jawabe para muda-muda kaya panjenengan. Ya, sok nek awake dhewe wis tuwa-tuwa aku bagian ngruwat, terus Pak Prih bagian ngebong menyan. Pak Pres wis ora ngitung keuangan. Sing diitung ya ki menyane digerus ora Om. Wis tuwa ngono kuwi. Keruan.
Jenengan ngruwat kula tak ngruwet mawon. Lha ora apa-apa sing ngruwet wonge ganteng tidak masalah. Lek sing ngruwet iki wonge mrongos barang ora tepak. Menika sowan wonten pundi menika? Pundi? Jabon. Jabon. Kecamatane berarti Kecamatane berarti ngendi? Ayo. Tosana. Oh, Tosana napa Kertosana. Oh, Kertosana. Krunguku Tosana. Berarti Tosana ki apa? Jambu, Ding. Jambu Tosana. Dursana. Tapi kula kepengin nyuwun swantenipun panjenengan nembang duet karo sinden boleh. Bawa mawon, Pak. Bawa mawon. Oh, sampean ganti jeneng Bawa. Bawa. Sampean ganti jeneng Bawa sakniki. Mboten mesti kula tak bawa mawon. Bawa nggih. Mboten. Aja nek duet ku sindene do ora iso turu. Nggih. Sesuk akhire bojone Mas mbok gawe topengi Mas Akbar. Angger bojone teko omahe dikiyasakne foto dinggo topeng. Kula nek duet murune le sinden pojok nika. Oh nika. Rumah tangga jan. Lah kae mboke. Oh, mboke nggih. Mboke. Bawa mawon nggih. Monggo, napa manut panjenengan? Iki jan sak srebetan iki karo Pani meh padha. Pani kae jan wayaku. Menika kanca-kanca pengrawit iki akeh dalange lho Cah Bagus ya. Dalang muda kabeh. Tono kae dalang saka wewengkon ngendi tono iki nggonmu ngendi? Kaotan Hadine Krat. Sapa kae jenenge Jolembunge calon dalang ruwat. Nek sing melodi niku nggih dalang, Pak. Melodi niku anu niku preman niku. Oh. Sing melodi ki bocah ngusake bingunge iki lha kok mau teko dok lha kok biliat kok dhewe. Ora, kowe iki suwung apa piye biliat kok dhewe aku ngono. Ora nek uang lho Mas, panek uang. Monggo bawa manut panjenengan. Iki pengarange lagu Gemati iki. Kalau gemet. Kalau gemet. Salam gene Mas Ridan ya Mas. Pokoke ora ketika kadangan, terima kasih. Iya. Tapi anget manut panjenengan kok ndak aku kok kenyih aku iki manut panjenengan. Memanismu waduh anggo jiwat iki senengane cacah iki sing disumet dul senengane cacah. Kok saged sinom to iki? Nggih. Sinom apa iki? Sinom mangga gandeng. Grandel. Lah senengane cacah kan grendel. Oh, grendel. Mendadak menjelaskan iki jan weh cacah iki lho kok suwung kabeh to. Iki mau nek aku ora tekok kok iso ngono. Rada mudeng. Panjenengan awake dhewe kudu kapan-kapan ngetekne grup lawak. Nggih. Lucu ra lucu guyu dhewe. Mila kan kula kali panjenengan menika dalang plat AG. AG iki apa? Akbar Gareng. Oh ngono. Oh iya. Aku malah ora tenemu nalar. Akbar Gareng. Gareng Akbar. Akbar Gareng AG. Aku Gareng. Lho, Akbar ini ndi? Akbar ini ndi? Akbar Gareng. Terima kasih. Teruske. Agawe rucit tenggale. Jan kaya suarane sing nyelentem persis. Sing nyelentem niku lek bawa waduh tenan. HP niku dingge nyetel niku minder ngono lho. Saking penake suarane. HP ini lagi nyetel bawane nong minder. Masih HP iso minder, Pak. Minder wong dicetel ning ngono miring-miring HP-ne miring-miring terus pucet-pucet ngono HP-ne. Lara apa kang si Natya jan kaya suaraku nom-nom aku mbiyen. Saploke tuwaku kan rokok kuwi suaraku malih serak-serak basah. Dadi aku mbiyen ajarku sinom grandel iki otodidak karo Agus. Agus keyboard gitu. Sinom grandel ya Gus. Enggak Bos, aku sinom Surya. Ya kok golek sing larang. Dhek senengane sing larang. Akhire dhek utange akeh nalika semono. Terus upama munduta Rokmi, ngono cacah ya Rokmi. Rok karo rock wis beda. Benten nggih. Nggih, nek Rokmi, nek rock niku sing ning jaba. Nek rock niku cara anune nek mi kudu enek nine. Ngapunten aja salat ning kono to. Mboten. Lho, kok semaput ning kono ki lho.
Sampeyan ku lek ngletak dadi ingkung lho. Cacah iki kudu genduren lho iki kok. Lah kok soleh kok kliwat kok salat kok ning kono kok. Mas aku. Pancen niku ning jaba nek rokmi niku. Nggih, nek rok niku ning jaba. Heeh, bedane karo rak. Rak niku wadah piring. Piring niku nggo mangan. Dadi semangat hidup mangan ramangan pokoke mangan. Ngoten. Mila niku pentasé teng Nganjuk. Nganjuk niku mangan kalih ngunjuk. Wong ngono. Nggih. Iki ning Jabon. Dadi jayalah dan apa? Jayalah dan apa lah pokoknya. Nggih. Untuk Jabon. Ngono lho maksudnya ngono. Jan Mas aku. Tartamtu tak turuti. Nah iki lek kleru pengucap ya beda lho. Nggih. Malah kula seneng nek kleru niku. Aduh, lah iki wis ngleru-ngleru ki. Iya. Iya, wis api lek ngrungokne karo Pak, ampun biliat teng mriki lho, Pak. Wis biliat kan. Niki mboten biliat Oh, mboten biliat nggih. Nyetrum kodhok, ngoten. Nyetrum kodhok-kodhok ya api iki lho. Ibarat wong numpak prau. Iki lho, ibarat wong numpak prau teko numpak nu cah do bingung numpak apa ya, numpak apa ya. Lho ngono kabeh. Ya termasuk ibut alah numpak ra numpak pokok numpak. Lumampah tanpa welah. Heeh. Ing madyaning jala nidi. Terus Temah kunjing hanggenjong ning pagulingan. Tepuk tangan buat Mas Akbar. Matur nuwun. Matur nuwun. Aku ora iso ngopahi apa-apa isone mek keplok-keplok ya, kudu ditampa ya. Ingkang baku donga pangestunipun. Wong ngaten. Wis muga-muga pokok lancar kabeh. Amin. Sampeyan tak dongake lancar pakaryane. Amin. Ning ora usah dadi guru. Mayang kaya Nggih. Kaya pun heeh. Kaya pun iki aku kan biyen wegah Masku nyambi-nyambi rene gah. Pokok aku butuh kumayang. Enek tanggapan ya bersyukur, ora enek ya leren. Nglamun. Oh, nglamun. Kapan ya? Kapan ya nek wayang eneh kapan ya? Tak kira leren. Leren iki jenenge wong lumuh Mas aku. Nggih, terima kasih. Matur nuwun. Moga dipun lajengaken, Pak. Lah mesti no, mesti dibacone niku Mas aku. Ah semonggo niki. Mbok cacah disalami sitok-sitok ngoten. Timbangane nggodha. Ora lek enek sing nesu, wong cacah niki kabeh sing pasangan dhewe-dhewe. Iki pasangane sing ngegong. Nggih, terima kasih. Terima kasih. Mas Akbar. Lenggah ingkang prayoga. Aja lali le kopine. Trik. Mas Akbar iki kopine kon nglungne rene. Ngono maksude iki. Ala kuwi wis adikku lanang. Pinarane ya bagus, matur suwun, terima kasih. Iki mau bawane sinom yen liwat aku kelingan. Aku getun. Aku belajar lagu Kacu Kuning iki getun aku. Sakyane ngruwet pikir aku Kacu Kuning. Aku bolak-balik aku, Mas aku. Mbok diganti kacu, dicet liyane kapan-kapan. Kacu ijo. Mas aku dicet ijo. Aku kok mesti aku iki ngruwet pikiran tenan iki, jan Mas aku. Yen liwat aku kelingan. Lah iki simuning mesti kok tuban. Jan repot tenan. Lapu tresno. Lah lho, Sriuning kok ya. Ngene, 1 2 3 4 sing dereng nembang sinten menika kula wau. Anu. Jiro lupat kecuali Mbak Sendur jumeneng kabeh. Nah. Ayo ngatek kabeh. Krisnya sampun lho. Sampun. Dereng ngono kok ya usul. Aku ngadeg wis kesel. Aja ngono. Kene jumeneng bareng kabeh tanpa kecuali Mbak Sendur tok. Yo disepoti Mas. Sepoti apa, Gus? Senengamu. Anu, sepoti anu ku lho ndek iki apa kae? Sepoti gembul kae apa? Lah,
Gembul semaput lan masangku. Yo anu, Ceko. Ayo, pokoknya sampean enggak. Nah, kabeh. Maksudnya sampean enggak sendur ke enggak? Sampean enggak teko pisan, Ya, ayo kabeh. Mbak sendur kok lirik-lirikan karo aku kok kene. Nah, main mata. Ki tip cara menyingkat waktu ngene iki. Nah, ngono. Lek takon nembang sitok-sitok bari wayang jam 10. Wah. Iki, tapi yang liwat aku kelingan nyidrane saiki wis lali. Ayo, sapa sing ngangkat iki? Sing wani sapa iki? Ayo. Dia ki mesti kelingan lagu iki tulis sing kidungku. Saku. Ayo sapa Gubuk Asmara sing wani? Yen liwat aku kelingan. Bagus. Sak larik ganti sak bait ganti. Kata tondo ya apa Gubuk Asmara biyen kae lo iya yo tanpa Pak Kades, Pak Kasut, panitia semuanya terima kasih. Arigato gozaimasu. Tung tak tung. Gubuk kae kepak cerita. Ceritane gubuk piye? Bagus. Sebulan trompetmu Gus. Bagus. Agus ki lumayan. Oh, trompet karo mesem kok iso. Jopan kok malih kuru ya Jopan ya. Kowe mikir apa to, Pan? Ya Allah. Ayo. Tetap balik urute. Hei, selamat pagi. Iya. Mobil liwat ya. Kok ora ndelok wayang kok mobil liwat ya piye to? Ayo mbokmu.
jauh Runing ati Runing ati Ento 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 Intake wong bagus Terima kasih matur nuwun pinarak rumiyin Mas Gareng karo kowe Mas PT Rao Petruk. Perkara tembangan nyuwun pangapunten kapara iki mengko dipunggul sakmene dhisik kapan-kapan ya dina nek ana sing urung diaturke maning. Simbaku sak mboten-mbotenipun terima kasih warga masyarakat mapan ing Jabon sedayanipun munggahe mapan ing Pandantoya. Pak Kasun berkah selalu buat panjenengan dan sedaya warga masyarakat juga panitia uga para sponsor donatur sing padha sabiyantu matur sembah nuwun muga-muga rezekine akeh kabeh. Seger waras kabeh Allahumma amin. Sowan ana ngersane anu Kiyaine Semar. Kiyaine Semar iki nderekke Ndara Jan Naka. Ing pengangkan Ndara Jan Naka kuwi bakal sowan mapan ana ing Bal Le Ma Kambang. Ora ana liya Ndara Prabu Kresna tapa nin Ndra. Aja mok pedhot to, Gong, ora ngerti pedhote kok tak nggen-nggen. Wah, iya no. Terima kasih Mas Akbar. Sukses selalu buat panjenengan. Oh.